Halo, bro. Yo, halo bro. Awan-awannya nek warung buka bro, bro. Ono bro nunggu aku. Ono. Iya diomongi ono kok. Aku seneng kene. Oh, awakmu wis ning kono. Iya gendang rene to wis to. Anggone aman ora, bro? Aman pokoknya dijamin aman. Montore ketok kedalan ora? Ora ketok, engko iso didelekke ning mburi montore. Oh, iso didelik ku mengguri yo. Aman yo, ready yo iki yo. Wis pokoknya dijamin ready wis. Aman. Oh, ini bro, aku pesen mie goreng karo ndoke siji wis, ndoke siji karo es teh karo kopi ini pisan yo. Walah akeh men to. Mesti wis tak pesenke kowe ra sedo rene. Engko aku delok kasute Wirono aku. Lah kowe ndek meso tak tekoki jare poso. Oh, poso nek ning omah poso, aku ning kantor poso aku lho piye. Ya storyku nek bengi sahur bareng, aku lek bengi yo traweh yo tadarusan. Wah, kowe tibake luwih parah saka aku ya sebulan ya.